kang atiku dadi kombe wis semua setitik aku wis trimo kena kanggo tampa kangen buri kawengi taksane wong tresnaku tan bisa lali Sik. Truk. Metruk mulai tahun Yamon sampai Yamin. Angger metu kok serampat ora izin. Iku kesenian tradisional. Wis kuno. Jaranan. Wah, jaran iki kok. Lek sampe aku kalap kon tanggung jawab apa kon? Ala perkara jawab apa pegaweanku. Lek nanggung Mas Kris. Serampat, Sekait. serampat. Kape opo kon saiki? Ae de marmu alon-alon de. Jaranan. Waduh, jogete. Hop, Wis. santri pekok. Wis ganten tae kok. Hop, ganten tae kok. Ora. Ganten tae. Ora. Lek terus iki dituruti yo salbum. Wong jenenge wong edan. Halo sayang. Halo. Truk. Halo Beb. Beb. Duh, kok mbokne sing tak Beb. Truk. Ya, Kang. Syukur sore iki awake dhewe ketimbalan ana ing pasar sentra. Pasar. Kecamatan Wagir. Oh iya. Karo bolo-bolo sampe Yo niki karo ya. rampak pet, rampak keyboard, Alhamdulillah. rampak sinden, rampak apa maneh? Lah kon raimu wis kaya rampak ngono raimu. Rampak salon. Alhamdulillah. Iki kenalan apa ora awak dhewe? Kaya lewat kene wis gak butuh kenalan. Wis akeh sing kenal ya. Wis Ya bener. cuma alhamdulillah iki acarane apa? Kang Gareng. Galang dana. Galang dana. Santunan anak yatim piatu. Oh iya, termasuk ngibadah. Ngibadah. Dadi bolo-bolo Lah. iki sing pancene ngene Kang. Golek sangune mati. Lho, sangu lah. Mati ku sangu dah. Lho yo. Lah wong genku iki mati ya langsung pek ngono. Ora iso ngene Terus maksudnya. sangune piye? Sangune wong mati ku siji Duit. amal jariyahe. Oh iya termasuk amal ibadah sembayang poso ini iki lah iya. Terus sing keloro termasuk sedekah barang iku mang. oh lho sedekah. Sedekah iku yo menehi. Bah Kene Truk, donya iki mung titipan. Mula Ya. awake dhewe yuk sing sregep sedekah. Sik. Weneh. Sik, Ah. iki aku sing gak cocok karo Riko. Nek gak cocok no pager kono. Lah lapo wong kok sedekah iku lho lapo? Heh? Loh.
Diarani donya iki mung titipan, Tru. Nah, iku Dikanggono sing apik, disedekano marang sing butuhne. Ya, saiki Contone anak yatim piatu. yo, saiki ngene saiki. Iki tak jelasno ya. Cek gak salah, Braham wong iki. Salah paham. Wong urip aja sedekah. Iki keliru. Umpamane, aku takon. Riko ndeleh sepeda sampean titipno. Boleh Riko jukuk apa ora? Ya tak joko. Riko jaluk krono Krana aku titip. titip wae Riko ya. Wekku. Donya iki jare sampean nang apa? Titipan. Titipan. Lah lek donya iki dijaluk karo sing nitipi. Ayo, kate jawab apa Riko? Mongko Riko sedakono. Heh? Iya ya. Ayo. Tapi ya iku wajib. Kudu disedakono iku. Iya. Heeh. Aku setuju. Cuman bahasane iki sing rada ditata. Iki Iya. bahasa intelek lho iki. Intelek. Oh iya intelek. Kan wis tak omong gitu. Donya iku mung titipan. Iya, ngene soal iki Kang ya. Heeh. Aku ora nyalahno Riko sedekah utawa mungkin ngomong sedekah enggak. Heeh, terus. Cuman bahasane ngene, sedekah iku minangka amal ibadah Amal awake ibadah awake dhewe. Nah, kapan boyo awake balik marang Gusti Kang Murbeng Dumadi. Iya, iku minangka sanggune. Lah ngono sih. Nah, iku sing bener. Sing bener iku. Ngono. Aku imbung. Iya, kaget aku. Apa sih man manucul iki kok mulane wong krana donya iku mang titipan ya ayo disedakono kanggo sanggune besok ngadep ana ing ngarsaning Gusti. Lah terus sing tak titipno apa? Wong aku iki ora duwe apa-apa iki. Lah, awakmu kan ya nyambut gawe. Lah aku iki perai lho sak poso iki gak ono tanggapan belas takono bolo-bolo iki lho. Belas posone ora ono tanggapan. Ya salah ora gelem tanggapan. Dadi wong lek gelem tandang gawe gumregah Lah, gelem. terus gelem mlaku-mlaku iki Mesti mesti oleh bayaran. Lah terus sampe ro dalang iku lho nggo apa mlaku? Arek-arek iki lho nggo apa mlaku? lho nggo. Lah iya, lah lek tanggapan kok bayaran. Ora mesti wong sing ngadeg iku bayaran. Ayo. Iya. Ya apa? Aku Ora iso, arek-arek iki mesti sadurunge lho nggo ya mlaku dhisik. Oh Teko parkiran mlaku nang dhuwur panggung, teko omah mlaku nang pasar sentral. Pangga ono mlakune. Maksudnya mlaku iki gerak golek gerakan. Dadi wong iki tangane sing begar, sing gelem weweh. Contone sore iki rampak sinden. Kanggo pambukane ngatur sadurunge rampak sadurunge berot sindene unggahno kabeh. Oke, monggo. Ayo, Mas, All insiden. Si. Iki kesenian apa jenenge? Kesenian apa jenenge? Kesenian santunan. Oh, kesenian Yo. santunan. Semua all artis yang saudari hadir mari ngono Maheso Sabrang Gumelan mempersiapkan diri. Ladies and gentlemen, this is Rampak Keyboard Malang Raya. Monggo diajeng, monggo pinarak niki diajeng. Mi situ nandi. Mi weresnya situ nandi. Beh, aku lek uwano sindene saweneng. Mbak Mega. Jangan, poso. Mbak Mega. Poso ora tambah kuru sindene tambah lemu-lemu ne. Mbak Mega, all artisnya dek kene gak dek kono. Kayak Tumini ya. Jangan berlindung di belakang tepak. Ya iku anu penggaweane nggaro tukang syuting iku. Panjenengan kakean cocot lho iki. Iki ayo ke sini, Mbak. Di syuting karo Mahameru Pro Al Tepak. Oh, Iki Mahameru Mahameru Pro Al Tepak. Pro. iki gak katokan kabeh. Wis wis terkenal iki. Nek Wagir khususnya terkenal. Mosok sih? Wah, Malang Raya. Ayo Mas, all artisnya Mas. Monggo. Sindan lagune. Jeglo. Mbak Mega, monggo. Kon kok tak santet lho ya. Kene.
Ayo. Panggilan buat Mbak Mega. Ora ono rong taun konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarine kasus ngono jarine kasus ini ning ra ono nyatane politik orde
Terima kasih all artis. Apa iki jenenge? Hei apa jenenge? Geruduk budaya. Hadir semua.